صلوا على النبي محمد. طلع البدر علينا بثنيات الوداع وجب الشكر علينا. السلام عليكم ورحمة الله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di enteng no sidik kan ya. A'udzubillahi minasyadzanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umurid dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Al mukarramun para bapak-bapak kiai, ibu-ibu nyai, terutaminipun para sesepuh hadirin hadirat perangkat desa Merayun, ugi segenap panitia peringatan Maulid Nabi dan Tahun Baru ingkang kawula mulyakaken lan mugi tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Saderengipun kula matur dhateng panjenengan sami, monggo kita sareng-sareng lahirake syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Dening punapa kawula lan panjenengan sami dalu punika tansah pinayungan kanugrahanipun Allah Subhanahu wa taala. Inggih menika rupa nikmat iman, nikmat Islam, nikmat kesempatan, ugi nikmat kesehatan. Ngoten nggih Bu nggih? Ngoten nggih Pak nggih? Sebab akhir-akhir iki kathah tiyang ingkang ajrih kaliyan pakanan. Digawe mangan daging jare wedi setroke umat. Dikae ngombe legi jare wedi diabetes alias kencing manis. Masak kasinen sithik wedi nak tensi darahe mundhak. Gregeten kelakno bayem wedi pisan jare wedi nak asam. Asam aurat asam urat yo. Asam aurat wedi diabake. Niki kula lan panjenengan diparingi sehat. Muga-muga sehat lahir batine, amin. Allahumma amin. Ingkang angka kalih shalawat wa salam mugia katur dumateng panjenenganipun Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang kawula lan panjenengan sedaya tiang Islam menika nderek memperingati Maulid Nabi, raketang ana sing cilik ya ana sing gedhenan. Tapi kabeh niki hormat wiyosan dalem Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab punapa Bu? Terus terang mawon akhir-akhir iki akeh wong sing wis dolali karo sejarahe Kanjeng Nabi. Ngoten nggih Bu nggih? Masalah ikhlase wis lali, masalah sabare wis lali, masalah istiqomahe sampun lali. Aja meneh kok sejarahe Nabi, kelahirane Nabi.
Wong kelahirane anake dhewe kowe lali kok. Ape daftarno sekolah iki ditakoki, putrane lahire kapan? Duka wayahe jagung laboh iko. Lah jagung laboh bolak-balik kok. Tembung kok wayahe jagung laboh. Perkarane apa saiki sing dadi panutane wong niku mboten ulama, Pak, tak niki niku. Tapi sinetron. Dajal bocah-bocah ya bocah cilik ya bocah tua kon ngapal Kaji Mukidin kon apal kabeh. Dajal saiki nang Nabi Slawi ku apalno ora tiambake mboten apal. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Pancen zamane sampun kados ngeten, Pak. Mulane jarene wong kuno biyen nyuwun sewu nggih. Kula niki nggih namung jiplak ngoten mawon dawuh tiyang sepuh. Ya ora ono dalile ngoten niki kok. Tapi kena dititeni wong nggih biyen niku. Sok mbene niku ngger bakal teko siji zaman ana grobak mlaku tanpa ditarik nganggo jaran. Biyen grobak mlakune nganggo jaran, nganggo sapi, sakniki pun boten. Sepur iku kaya grobak yo. Tapi wis mlakune nganggo mesin, nganggo rel. Lah sakniki sing teng ngene mrayu nek sepur kaduan ora ana sepur teng mriki. Tosa iku biyen mlakune ya nganggo sapi ta nganggo jaran, sakniki mboten pun ngangge mesin. Lho ki napa mboten? Iki zaman pun wolak-walik, Pak. Jarene wong kuno biyen sok ben iku ngger ya bakal teko siji mangsa wong kepengin uripe kaya raja tapi moh makarya. Raja iku uripe kepenak tapi moh makarya berarti moh mergawe. Oh sakniki pun kuwatah ngoten menika. Nggih napa mboten, Bu? Nggih napa mboten? Moh mergawe tapi kepengen urip kepen. Iku ngingeti omben aku eleh. Yuyu. Aku dadak ngrasakno wong kene gumun ngaji urung kok ngingeti ombenan. Ya iki bedane wong traktor mbek kiai ya iki to yo. Aku iki mau nembungi kok mah adane Pak Bayan wae kok. Pak kami tua wae sepedhato. Mbuh ute tak rungokno ning jero. Pinter temen wong iki. Sakjane ra aku sing ngaji wae. Pak kami tua jos iki yo. Jarine duda yo. Aku diomongi mudin Jawa wae. Iku duda, Pak. Kula terusake mboten niki. Moh makarya tapi kepengin uripe kaya raja. Saiki nak mboten percaya, niki nyuwun sewu pancen kalian pemuda. Delok bocah nom-nom sak niki. Beda elek mboten kangge. Sandangan elek mboten kangge. Elek-eleke tukune ne pantes lasem. HP ku ambane sak cuwek kok jajal. Saking ambane sak keramik kok jajal. Luar biasa. Iya sih nak sing dicekeli duit penak. Iya nak sing di jabatan penak. Lah bareng sing lanang uripe sing wedok bingung. Ape ngedekno perusahaan ora duwe modal, ape buka toko ora duwe duit. Ape garap sawah gak duwe sawah. Akhire bingung wong wedok. Akhire ya adol sawah sak kepel sing ditukuli suket. Apa Pak, lemah sak kepel ditukuli suket iki apa? Nggih. Iya ta? Wong wedok mesti guyu paham kowe. Ketronggongan gak ngombe obat duwe anak. Akhire anake lahir cenger terus ditekek, diketok ndek-ndek, diadahi kresek, dibuak ning sor. Trete. Lah ning televisi ku pirang-pirang. Ya iki sing jenenge anak ora bakal roh bapak, bapak ora bakal roh anak ya iku mau. Nomor loro. Nomor telu. Sok mbek niku bakal teko siji zaman ana kacung rabi biung. Kacung iku anak lanang, biung iku mbok. Maksude akeh anak sing padha wani bingungno atine wong tuwa. Mriki wonten mboten? Kathah. Anak wani wong tuwa kathah. Mantu wani mara tuwa ya kathah. Oh, wonge ya teko. Kudunge piye? Tulung Mas syuting Mas kon mbok ngarep kuwi. Kene ya ana anak do anak gak rukun.
kata. Besan ambek besan rasan-rasanan ya kata. Oh Allah, ragadu rabe, kacung rabi, biar. Insyaallah. Sing nomor papate sok ben iku ngger bakal teko siji zaman ana kali ilang kedunge, ana pasar ilang kumandange. Saniki kedung pun mboten nonton kabeh digawe dam, kabeh digawe mester, kedung pun mboten wonten sak mangke. Pasar wis ilang kumandange. Mergo apa? Mergo saiki wis digawe minimarket kabeh. Biyen cilik aku kapan malam Selasa iku mesti tukang getak neburi sapi moro pasar Pamutan. Angger ana wae oh sesuk iki berarti Selasa, oh sesuk iki berarti Setu ngoten. Saniki pun mboten ketawis. Mergo apa dimot kol pun. Nggih to, nggih. Mot kol eleke dimot dosa to se. Dipun terusake malih sing terakhir jarene wong kuna nggih biyen iki zaman wis olak-balik lho, Pak. Panggonan suci sepi, panggonan Allah kapuja-puja. Panggonan suci kok apa masjid? Musala, masjid e apik-apik, jajal masjid merayun mengetan mung lodo niku. Apike. Tapi jamaah e. Bek. Jajal aku tak takok jawab. Sing jamaah ning masjid merayun niku lho sokone karo wonge nak wayahe subuh akeh ndi jajal? Akeh sakane. Ngono imame ya kuwi maenye sawu supu pakum. Sing bukan madakno barisan niku sapa? Wong bareng wong loro kon barengno barisan akhire siap brak. Tapi panggonan Allah kapuja-puja, apa panggonan Allah kapuja-puja? Karaoke. Legen kula niku wonten Pak lere desa kula karaoke telunggon, Pak. Aku nak pengajian mulai dalu jam 1:30 ruam ini peda motor iku luar biasa. Mejite sepi. Langgare sepi. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Padha wae tarik muludan urune paling ya 5000, 10000. Jajal nak pengen ana konser. Aku 200000, aku 300000. Aku artis itu. Berhubung ape muludan ora sedo. Iki monggo aku yo. Tak takoki jare asline saleh kene jare asline. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mulane niki zaman imut-imut kalian Kanjeng Nabi. Yuk sak derenge ngaji istighfar bareng-bareng rumiyin kersane mangke ngajine saged mlebet ing mana mergo ati ku ngene yo sampean nglakoni dosa sepisan tenggone ati ana blentonge ireng sitok. Sampean nglakoni ping pindho loro, sampean nglakoni ping telu-telu, berarti nek sampean bolak-balik dosa iku kok atine iso peteng. Lah iki ben resik kudu disikat. Ngoten. Kethu ben ireng kudu ana sikat, jenenge sikat kethu. Untumu ben ra kaya jagung kuning yu. Ana sing jenenge sikat. Engkek sikat gigi gayane. Oh, gawe amu ngedos sikat gigi. Gregeten. Ratan ben resik, ana sing jenenge sikat ratan, umbah-umbah ben resik, ana sing jenenge sikat umbah-umbahan. Nyemir ben iso apik ana jengene sikat semir. Lah saiki dosa ben resik ana sing jengene sikate dosa apa yu? Is. Mbok e nyaut ta ora? Iya menyan udan-udan sakjane sing kanyeben ora mau kowe tok kok yu. Ngene iki aku yo kanyeben. Asam sing mengkeret sikilku tok sakanane mengkeret kabeh yu ta omonge yo. Ah nyepir. Yuk istighfar bareng-bareng kersane dosane dipun ngapura mengke tibake selawat ngoten nggih. Astaghfirullah Rabbal baraya Astaghfirullah minal khotaya Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan salihah ya Rasulullah.
gak berat sebelah, kowe mau nyawang tok, aku iki bagian loro yo, malah telu kok bagi aku, ngaji vokal donga. Iya ta yo? Ngaji vokal donga. Saiki ben imbang, ben ra berat sebelah, aku sing gawe ndas, kowe sing gawe buntut. Setuju Pak Wo? Oke, Pak Wo iku mulai gembyah Pak Wo. Wen kok tersake nggih, sak kula sing gawe ndas sampean sing gawe buntut. Ketok jangkung jempule pendek, ketok mancung jempule. Ah, sorry, sing pesek ora usah rumangsa. Ngono mempeng. Ketok ayu jempule. Elah. Ketok enom jempule. Ya Rasulullah salamun alaik, ya Rabbi asyari wa taraji anta jayani ratal alami ya uhailal jodi wa ben ora pate anyep yo tak ombenane jahe. Bismillah. Pewanase Kang. Masyaallah. Yo gula teng mriki sekilo pinten? Lho aku iki tak kok gula kok. Ora usah tersinggung, mesti wedange kurang legi ngono to. Oga ning kene sekilo 10.000 yo. Nek ning gandri setengah kilo mok 5.000 yo. Suwe. Iki wong jaine iki mambu ubah ta ora? Babut kok gurine oval lebokno. Aku dadi kiai ku serba repot to, Pak. Aku bolak-balik ngaji yo tenan tak akone. Aku tau ngantenan ugi akal karo panitia kok. Aku kan bar ngisi ngantenan kan biasa dikasih amplop to. Urung tak lebokno sak pamituwa dijak salaman ngantene to, katut to. Jarene ngantene kiyaine kok apik kok buang. Buah ndasem ngono. Kowe tak jalukne ra mentolo lapurno polisi ra pantes. Ya Allah, ya nasib ngono bolak-balik yo. Lho ngaku tau iki rumah sok iwak wedhus tak pangan laos sok yo. Lah dalah, ya Allah. Wes. Bu. Jenengan iki acarane dalu niki Maulid Nabi. Nah, ngono to nggih? Maulid Nabi alhamdulillah jek iso nglumpuk yo. Wong kumpul ngene iki manfaate akeh. Tak omongi sampean, acara ngeten iki manfaate akeh. Siji nyiarno Islam. Ya jale desa sing ra ono muludan nek ketok sepi mampring. Langgar sedaya yo maca berjanji, delok le. Nomor loro, ngeten iki termasuk silaturahim. Silaturahim iki nepung sana. Sampai ra usah dolan sitok-sitok tapi iso ketemu ning arena ngaji. Jaminane loro, siji panjang umure, loro akeh duwike. Mula kowe nek kepengin ndek umure ora tau nyekel dhuwit, ora tau samelu kum. Ora usah melu kum. Mergo saiki acara iku wong alesane akeh. Ora ora ngene wong mati ndak mo, radian segane wong mati, mundak mari dengkek. Mat. Lah kirane ngene wong Pak Pusir mo, ora mangan segane wong dibayi, mundak mari gatele. Lah sing aneh iku, radian segane wong mati tapi warisane kok gamas. Kene ya ana. Wong e ya teko. Lucune iku radian segane wong di bayi, sabune didaldol dicolo rokok pakane. Ya iku jenenge ana bocah ngrokoki wong. Nah, terusno lak wis kok malah remuk kowe. Alesane ana-ana. Sing nomor telu, acara ngeten iki ajang kreatif. MC mau narape kanggo orang arah gelem latihan notok rosi ambek latihan kok jajar rebana ini ki dibagi konser latihan mergo sesuk ape kanggo gini apa badan sing kira ah yo latihan mergo sesuk ape ibu-ibu nak bengi yo latihan mergo engko ape
Wah, aja diterus-terusan to, Bu. Pun, muga-muga mangke manfaat. Amin Allahumma. Amin. Pun. Hikmah daripada Maulid Nabi Sayyidina Ali karamallahu wajah niku ndawuhake. Man azzama maulidan nabi la yakhrujuna minad dunya illa bil iman. Sapa wonge, lho tembunge sapa wonge lho nggih. Ora sugih, ora melarat, ora presiden, ora tukang sinden, ora gubernur, ora bakul janur, ora bupati, ora bakul krupuk, ora pak camat, ora bakul to. Mbok terusno ya to, bayan barang kok. Nggih to? Gelem hormat lahire Kanjeng Nabi imah lewat berjanjen, maca berjanji tok bar terus di krupuke di piur ngoten niku. Biasane kan krupuk to. Padha berarti karo wong nggon aku. Utawa lewat sedako, yu gene kok sedako yu wulan mulut hormat lahire Kanjeng. Lho ngoten jajal. Utawa kaya pengajian dalu punika la yakrujuna minad dunya illa bil iman. Ora bakal metu-metu tuleh saka donya alias mati kejaba matine mati nggawa iman. Wis aku tak takok. Pira-kira sampean karo Pak Hasib ngono matine dikek endi to yo? Dike Pak Kasib jarene. Yo, kowe ketoke ayu tapi ati kok bosok to yo. Lah wong kok ganti dukune dimatek-matekno kok jajan. Yo, apa salahku kok mbok matek-matekno? Jangan ada dusta di antara kita. Piye wae kae bahasane saiki. Wong kok mbok matek-matekno iku sakitnya di sini yo. Sakitnya di sini di dalam hatiku. Halo. Nak kowe ditakoki ngono jawabannya harus netral dong. Mestine jawabannya kan ngeten. Duka Pak kula mboten ngertos. Ayo ngono. Kowe iso muni Pak Kasih, Pak Kasih. Bocah ngene mbareke mbodarane mung matek-matekno. Sing elek-elek jake ben mati dhisin. Pun ta nggih? Masyaallah. Bu, ora mati-mati tuleh kejaba matine nggawa iman. Dawuh iki sampean cekeli sing tenanan yo. Aku gak maido. Jarene wong ndi iki yo? Merayun iki terkenal agamane paling kuat sak kecamatan Saleh. Alhamdulillah. Alhamdulillah yo. Tapi ngono ku sing cakrak yo akeh ta ora? Kathah. Sing medhit yo akeh. Kene yo akeh wong medhit yo. Pengumuman nak enek wong medit aja dijak besanan bahaya ra tau nyembleh pitik nak bodoh tahu tempe berarti T2 alias tahu tapi yo aku yo gumun nek Pak jaman saiki ku wong do pinter yo wong medit yo malah mundak lah tak kei contoh tapi ye. Biyen kuwi kapan drep pari iku tangga-tangga diundang terus dikei pondokan siji loro para pitu sing paling gede sing drep nggih napa mboten saniki diundangno wong pati ora trimo parine tok sing digondol sak dami-damine nggih napa mboten sing nomor loro biyen iku kapan undo-undo jagung iku diadai keranjang keranjange moto ero moto iku moto ero iku ombo dadi matane keranjang ombo jagunge do ceblok dijupuki tanggane saiki sak aman ora ngara kecer wong sak anggere sing guyu ya ketara nggih napa mboten. Lho sakniki sing nomor 3 biyen cilik aku kapan pakanan akeh iku biasane ngene nang diwehno tangga mundak sesuk mambu buah saiki nang dikok kulkas dipangan. Lah cocok iki wong saleh. Nggih napa mboten? Mulane penyakit biyen mbek penyakit saiki akeh penyakit saiki kok. Wis lawase kencing iku rumah sakwasin kok.
Mesti lo sedekah. Sampeyan tau dilat to, Pak? Mbok kabare jare asin. Lho saiki ana kencing iku perkara dikok kulkas dipangan. Mulane ayo pertanyaan, dikendi mlebune swarga sing ra nduwe kulkas sampe sing nduwe kulkas? Sing muni ra duwe iku pancen ra duwe tenan. Masya Allah. Bu. Pak, nggih. Wong Merayun terkenal agamane kuat. Tak ibadahe wong Merayun, aku yakin wong mriki salat kabeh. Lho mejite wae apik adep ngetan. Lah masjid ora adep ngetan. Ono lho Pak masjid iku adep ngalor ono. Masjid Madinah. Wis ta ora Madinah yo. Ah, Madinah iku kulone Madiun. 12 kulon. Adep ngalor perkarane Madinah iku sak lore Mekah. Langgare api-api. Nggih napa mboten? Nggih. Tapi lho nyuwun sewu lho nggih. Tapi nak ngibadahe wong Merayun, ngibadahe wong Gandri dibanding karo ngibadahe kiai kalih niki mboten wonten apa-apane. Siji, Kiai Barseso. Kiai Barseso niku Pak nyuwun sewu nggih. Santrine ra trimo puluhan ribuan, Pak. Ngono kuwi iso mabur kabeh saking barokah kiyaine Barseso kala wau. Luar biasa. Tapi matine nyembah iblis, nyembah setan, mati suul khotimah. Nomor loro, Kiai Bal'am bin Ba'ura. Luar biasa, kapan donga langit buka, ngaras ketok langsung dituruti kalian Allah. Tapi matine Kiai Bal'am bin Ba'ura melet kaya dene melete asu. Mulane disindir ning ngene Quran, kama salil kalbi intakmil alaihi yalhas au tatruhu yalhas. Asu iku dikeki ya melet, gak dikeki ya melet. Mulane nek ana wong diteri ya moyoi, gak diteri ya ngrasani, iku kelakuane kaya kelakuan kowe lho sing muni asu. Aku iki mau muni kelakuane tok lho sing terusno sampe adoh iki kelakuane asu. Nauzubillahi min. Nauzubillahi min. Wis ayo donga bareng-bareng kersane matine husnul khotimah. Ayo Kang ngrebanane ceklek Kang ya. Ya Allah Gusti, kowe jeng ngikuti sarongku terus lah yo. Lah wong-wong wedok kok anggere ngaji arahnya ke sarong saya kok. Yo menenge aku iki ra katokan. Ora ana angin nang lapangan. Wong aku ora wani ngadeg perkara ning lapangan. Ana angin kebuka kan gak karu-karuan. Ya Allah Gusti, kita nyuwun saketo ibadah ingkang istiqomah. Amin Allahumma. Istiqomah iku maknane jejeg lho. Ora kok istiqomah itu istri ketiga dibuatkan rumah, bukan. Istiqomah itu maknane jejeg. Tapi kita nak mudin jomang, mudin takwa yuk. Takwa itu maknane takut istri tua. Ya Allah Gusti, kita nyuwun paringa kapundhut husnul khotimah. Monggo sareng-sareng sholatullah nanti yuk berkiti ambak. Alhamdulillah kowe nak pengajian ra usah ngundang ado-ado, wis iki wae nak dirakiti tak dongakno le muga-muga ya laris ngadeg kemredeg ndodok kemroyok jenggelek entek. Tapi yo aja muk rebanane tok ya karo aku barang rebanane tok ya kecut.
Ya Allah Gusti, pengiran kula alhamdulillah iku iso ketemu karo wong wong iki mrayun nggih. Ya Allah Gusti, kita nyuwun paring selamat benjang ki yamat. Amin Allahumma. Kelebet dateng umat Muhammad, nampi rahmat, nikmat lan syafaat. Salatullah. Pengen selamat sok ben nenggone dina ki penting Pak. Apa menawa saiki sampean posisine lho nyuwun sewu, secara geografis jenengan iki urip nenggone tanah Jawa. Nggih napa mboten? Tanah Jawa iku ijek katutan karo adat ketimuran. Ijek percaya ning klenik, ijek percaya ning gugon tuhan. Nggih napa mboten? Ono gagak bengi-bengi nyuwara kak, mesti kowe ngomong. Gagak gowo, gagak gowo. Lah gagak ora gowo umur. Mosok gagak gowo laptop. Lho nggih napa mboten? Heeh, keduten ning mripate jare dibakas u wong. Keduten ning gone tangane tengen jare ape kelangan duwe. Nak nyapu sing resik, mundak marahi bojone. Bojone ngono iku mbok takoki dalile ya ora ero. Dene kok iso muni ngono dalile coba. Mbok jarene mbamok. Jarene sinten yo? Mangan kudu sing resik, nak ora resik mundak pitike mati. Jarene sapa? Bae, bae po winter. Mbok lulusan Lirboyo mbok sarang. Aja lungguh ning bantal le mundak marahi u. Jarene sapa? Bae. Nak pancen udunen supir iku kudu udunen yo. Bedina lungguh ning bantal. Halo. Halo. Ngono kok jajal lah sakniki iku zaman pun ngoten niku. Mulane sampean sing ati bae matine Selasa Kliwon iku ape apa Selasa Kliwon gak wani ngedekno omah Selasa Kliwon ra wani mergo geblake. Ngedekno toko ra wani Selasa Kliwon mergo geblake. Ape tandur Selasa Kliwon rawani mergo geblake. Mbah, Banjar Negara iku lek ngedekno omah ora wae geblake bae. Nyatane malah diberki lemah kok jajal. Iki narah diterangno iso ndadekno musyrik barang kok nggih napa mboten? Mboten wong Jawa kok apa wae ra diitung jajal. Ape lunga wae diitung kok. Sri Kiti Dono Liyu Poka, kapan tiba poka weteng mesti waret. Iya ta mboten? Eh ya Allah Gusti, apa-apa tuku sapi ra diitung, diitung gajah, suku watu gajah. Mbak terus nama no, suku watu gajah, buta. Mbok e mati iso diitung, gunung gunung jungkur segara. Oh asat, tiba asat layak sawah enak kadol. Wong Jawa yu, iki sampean urip nenggone tanah Jawa adat ketimur. Ketimuran, gini napa mboten? Ora oleh niliki wong loro setu. Wong Jawa, wong Jawa. Terusno, secara sejarah, nyuwun sewu lho nggih. Secara sejarah jenengan iki urip ning gone zaman modern. Gini napa mboten? Gini napa mboten? Nggih. Saiki gak ana wong ra materialistis gak ana. Cara jarene wong saleh, saiki gak ana wong ra kedonyan. Gini napa mboten? Nggih napa mboten? Saiki aku tak takok, wong saleh iku nak mulyakno wong iku krana ngilmune tak krana akeh donyane. Donyane tak ngilmune.
Halo. Du nya ne. Kene nek ana wong sukses ngono ku dinilai mergo wong iku petel jamaah, petel nekani muludan, petel nekani pengajian apa sing omahe magrong-magrong. Sing sukses. Malah nek mbah iki mbah kok petel salat ya apa mati piye ya mbah ya. Ngono karek 40 dina menawa mbah iki. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Biyen nek golek mantu zaman cilik aku, Pak, nyuwun sewu. Duwe anak nek ditarik, digoleki sik biyen mondoke ning ngendi karo kiai sapa, katam kitab piro. Saiki gak bayarane, mergawene, tumpakane sale kok dilawan. Halo. Halo. Saiki upama sampeyan duwe anak wedok. Wireng ta wayu yo. Ayu. Kuninge polo. Gulune iso kuning kok nang ombe wedang kopi ketok. Serno. Saking putihe gulune. Anakmu ngono ayune yo. Ditari bocah loro, sing sitok gedhe dhuwur blengah-blengah, tumpakane Honda Jazz ta Honda Jazz. Honda Jazz. Honda Jazz tapi ora iso salat, ora iso ngaji. Sing sitok tumpakane ontel, awake cilik, ireng, tapi suarane wapi. Nari anakem, mbok eno sing ndi? Mbok eno sing ndi? Sing sugih. Lagi ngerti ki aku nak wong merayu niki matre yo. Jebule kene cewek matre jebule. Wong saiki mulyakno wong ku ya krana sugihe kok nggih napa mboten? Ana kajatan teko ngguri katek wong sugih kok sor blandar. Nggih napa mboten? Ana wong kere nek teko ngarep Jumadi, Jum aja nang ngarep Jum. Sor kresem kene lah wis sampe aku. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Pak ana sing nemeneh iki malah Pak. Iring-iring nganten iku iso dipilehi. Nemen iku malah sing sugih-sugih bangsane Bu Endang, Bu Eni, Bu Ari, ngono-ngono ku ditumpakno motor sing anyar-anyar. Pakaiane wis apik-apik ta wong pancen wong sugih, tase cilik, sandale jinjit, nak mlaku iso jendhi-jendhi, jendhi-jendhi ngene kuwi wong sugih. Ombenane iki ngeten iki yo, iki jenenge apa yo? Lho kok iso muni banyu kalen iki lho. Ngenyek Pak banyu kalen jarane Pokari. Banyu kalen nyamah wong. Ombenane Pokari elek-eleke yo jek aku wayu. Oh mangane yo enak. Apa mangane anggur, kelengkeng, ngono-ngono kuwi jeneng jero montor, tumpakno motor api-api. Meh, bareng ketemu bangsane Sukini. Mariati. Tumpakno kol contang to, Kang. Ngono iku ya digawani sangu ombenan tapi ombenane nang trimo teh diadei plastik. Cokot karo pojokane, sangune tahu susur karo tempe mbus karo ote-ote. Gawakno lombok sak kresek, Kang. Mudun iku serantro rupo. Celak iso ruwene. Gincu iso ruwene di kudunge iki murat marit sandale keliru abang ambek ijo pisan. Tok nggon resepsi wis ra ontra wong ta. Ijek dikon gawa kerdus, lek kerduse gawa lek. Lah sing basane Bu Eni, Bu Sundari bareng mau wala ya mlakune tambah wapi ta jendhi-jendhi utawane motor api. Iki tak perlu tak dunungno lho Kang, karena perkembangan di masyarakat banyak sing beda-bedakno kono. Kene ya ana. Kene ya ana. Wong ya teko. Kok ana ya kene ya? Ya apa meneh nek ana kematian, Pak? Nyuwun sewu lho, nek sing mati sugih sakanane nglayat kabeh. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Rumangsane nang sawah kidule rata dipeno ndeke nang rumangsane. Lah kok ituk? Ngerti ituk yo. Bare sing mati wong ra duwe. Jajal, sing tak ziaki wong papat yo lima karo mudine yo. Oh sing mikul wong papat sing mayungi sitok kuburane adoh lek mikul wayahe awan-awan. Wetelak gak ana sing gendani lereneng pertelon. Mayite sarana pinggir ratan. Iki mayite sapa kok ning kene gak kencangkem karo sing gendani. Mergo wong ora. Iki yo tak omongi sampean, muga-muga manfaat. Amin Allahumma. Secara akidah kula lan panjenengan iki wis dadi wong Islam. Mula sampean kudu tenanan urip cekelan akidah
Islam. Hati-hati, saiki aliran. Aliran lho, Kang. Aliran sesat banyak, juga aliran sesaat juga banyak. Naudzubillah min. Apa-apa sithik haram, apa-apa sithik haram. Perjanjian jarene bid'ah, dibaan bid'ah, ziarah kubur tak kandhane. Kowe nak urip ning saleh gak entuk bala. Kowe nak kepengin bala makke urip ning kene, uripe ning Mekah. Ning Mekah iku tau ana wong berjanji dicekel polisi yo. Tenan iku. Tau ana wong ziarah kubur sebelahi kok jajal. Iku ning gone Mekah. Lah nek kowe ora Mekah yo aja geman keta. Aja keta. Tahlil kok ratuk. Sampe ana wong muni tahlil ora ratuk rasa mbantake akeh. Jawab kaya aku. Jawab ngene. Kula nak dalil mboten gadah. Tapi nak bukti kula gadah. Lah kok iso ngono Pak Kasih? Iso. Nak pancen ora tok mestine bali. Iya ta? Aku tahlil ya ono ya ini nyatane ra tau. Padahal malaikat iki jujur. Malaikat ra tau korupsi tahlil. Malaikat iki jujur, nyatane tahlil bolak-balik ya ora tau. Balik berarti lan ora ngandel, ge mati yo dhisik, kok tak tahlilno. Lah Pak Kasih, aku mati ngguri wong aku ngandel. Wes saiki zaman saiki kudu gregetno wae kok, Kang. Lah nek pancen brokoan ora oleh terus nasibe berkat piye, ngono lho, Yung. Paham sampean, Yung? Wes muga-muga manfaat. Amin Allahumma. Iki mantuk ndi omongku kok blarak-blarak tok berkat barang iki mau. Heeh, ya muga-muga panitane ora lali ngono wae. Kadang-kadang tau kelalen kiai regane berkat kok. Tak elingno panitia, aku iki gawa supir. Aku tau digawani sitok bar-bare tak weno supirku gawa pir. Aku ngalah. Ngene iki nek tak kenekno ya lali pisan. Wis repot kabeh iki. Terusake mboten niki. Terusake nggih Bu nggih. Mengke ngati jam pinten? Setunggal. Wah, wong kene rasa-rasa. Pancen wong wedok iku luar biasa, bae potongane ngono-ngono cek lah iki lho Pak. Rosane luar biasa lho. Ngene ku nak nyentak karo wong lanang, iso protol brongo apa brengose kok. Ki mang penen ndi dak? Bu. Bu. Tak pesen nggih, nak karo sing lanang basa nggih Bu nggih. Nggih Bu nggih. Nggih. Pak, ngandel Pak. Ngandel Pak. Aku yo belas. Potongane sing muni nggih ku rondo kok. Rondo Pak kok potongane sing muni nggih nggih. Pancen rondo saiki rondo duk kemenyek-kemenyek. Kemenyek. Lah wong mripate ra lara ya nganggo kaca. Mripate ra lara ya nganggo kaca. Lah sing gregetno wong iku, wong paket kok mbok kok patak le. Iku nak kebablasan iso gagar. Ngono iku sing gegetno wong, wis awake rambodi numpak fiction bergagah. Nganggo legging persis kayak sumpel got muda karepku ngene iki beras ditut ngene lho yo ora tak sawang kowe mantak sawang kaya sumpel got ngono ku nak muter nang iso swara kok pancen wong lemu iku kaya wong ngempit kodhok kok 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 masyaallah zaman saiki Bu sing basa nggih Bu nggih. Sing basa nggih Bu nggih. Pak, aku tak ngandani wong wedok sik, Pak. Bu. Kowe iku lho apal Quran cek lah. Kurang apa njajal? Tahajud bathukmu sampai apa? Gosong. Nggih to? Sampean uliye poso sampai melempit wetengem kaya senar merit mergo kaken. Sodako nyanyo wiridan iki ra trimo nganggo tasbih cilik, tasbih gedhe sing diwaca iku apa? Subhanallah, mbok Sulawesi ra tau paham. Sampean waca, tapi sampean gelakno bojo lanang, mati sing lanang urung ngapura, swarga ora sotal nampa wong wedok sing kaya ngono dapurane. Wah, wong lanang mantuk cocok, Pak. Aku ora usah ngandani. Bojoku iku nak ujar-ujari aku. Aku sak kecap ndeke telung jare wong wedok, ora ngajar Kang Gandri. Bu. Ibu. Muga-muga manfaat. Amin Allahumma. Mulane eleko wong bojo, ireng ngaya bojo,
Bu, bintu waya bojo kudu dihormati apa mestine. Sanggup, Bu? Ngandel, Pak. Aku ya belas. Jajal sakjane tak kei contoh mawon. Upama sampean wis resmi dadi randha, ngidam ya wis entek. Terus kowe tak dadekno bojoku sing nomor loro. Upama lho yo. Tenan aku ya moh. Wong kowe ireng kok. Ana metu ireng, anakku ireng listrik mati ra kidaan ya yo. Wis ya, resmi dadi bojoku. Aku ya duwe bojo ning lor kono yo tak gawekno omah kabeh, omahe ya padha. Tak gawek tak tukokno parabola, tak tukokno mobil ta mobil-mobilan. Terus tak kei jatah sak ulane sak juta. Delale sing mbok nom iki meteng nom. Delale ning pasar sale. Terus papasan sitoke ape ngetan, sitoke ape ngulon. Ngono ku nak kepethuk mengsem tah mencep. Mengsem tah mencep. Ngono ku ya swarga yu. Ngono kok jajal ya. Mulane aku wong wedok iku nak pengajian muslimatan Jumat sore muslimatan, ahad awan patayatan, bengi istighosahan, nyeret-nyeret seragam, pamer serah, sing cakrak ya tetep. Sing cakrak ya tetep. Wes ben mari iki yo, waya mulut muka-muka mawon iso mari. Amin. Allahumma. Pun saiki balik teng muludane mundak tok dindi. Yo. Sakjane nak perkara syafaat iki ketoke wong mrayu untuk kabeh kok sok ben. Amin. Yo kok ra amin lho. Mbah. Ana mbah tuwa liwat mbok ingeti. Ana panitia lewat mbok ingeti. Ngingeti aku gene ta yo. Bu. Pak. Sakjane aku nak ndelok wong mrayu iki sok ben tuk syafaat kabeh. Amin. Sing ra amin muga-muga ra tuk. Ora gelem amin no. Muga-muga untuk syafaat kabeh. Amin. Allahumma. Amin. Pak Kasib, sampean kok wani garansi wong mrayun entuk syafaat ngono iku ngawur tah ana dasare. Lah ngaji ngawur ya kan. Rungokno wong akeh. Ana dasare kok ya. Ana dasare ndak? Mbok anggap. Dasare apa? Surat Al-Lahab. Surat apa, Bu? Surat Al jajal sampai tak takoi sampean upomo diwarai surat Al-Lahab ambek dikei surat tanah seneng diyo seneng surat tanah kok Pak Jajal ya. Repot kowe iki jare apa dikomek BRI jare guling-guling kowe upomo dikei surat Al-Lahab ambek dikei surat kalung seneng diyo seneng surat kalung tapi aku mang delok wong mang tak lirik saithik lek aku munggahi mau tak delok ternyata wong mrayu niki wonge do triman-triman. Tangan loro kok gak ana lali-aline kabeh ya ora ana gelange kabeh. Bocah kok triman-triman ngono lho, Kang. Sajane iki ku triman ta ora duwe lho yo. Ora duwe. Jebule ra duwe. Monggo duwe ya kenang ngene ya yo ya. Oh ya kenang ngene aduh dadah-dadah mergo nganggo gelang. Lho nganggo ali-ali anyar nyusuki wae kaya penjotos kok. Monggo ngene kok jajal. Ngene sik lagek ngene kok jajal. Mergo nganggo ali-ali. Apa meneh kathah anting-anting anyar iso ngene-ngene rumus aku nak wiridan. Dudono anting-anting. Apa meneh kalungan. Urung dikalung ya kudunge tok kene yo. Bareng dikalung ya digubet ta rene kene ditokno mergo pamer. Mulane mlebune swarga dikik sok ben wong sing ora duwe kalung. Mulane kowe ora duwe celah ya. Lho surat Al-Lahab niku nerangno cilaka mencite Abu Lahab karo bojone. Tuh ngoten. Tapi, lah iki sing tak go dasar, Pak. Tapi kapan dina Senin Abu Lahab iku siksane diringanno karo Gusti. Lho. Nah, masalahnya apa kok diringano mergo Abu Lahab iku tau seneng nalika ponakane sing jenenge Muhammad dipun lahirake dipun kabari kalian tiyang Abu Lahab apa kok gedeti wong esok-esok lahire Kanjeng Nabi yo
Dinane dina apa lah yo? Dinane dina Senin, tanggale tanggal 12, bulane bulan Maulid, taune taun tahun gajah lo yo, coba keti tahun wedhus lo. Ora oleh yo. As'a abae paring asma Sayyid Abe Abdullah, ibune paring asma iku nak digawe lagon-lagon nak ning masjid biasane nak mulut-mulut ngeten. Kanjeng Nabi lagi re ana ing Mekah. Alhamdulillah yo bar mangan iwak wader iki yo alhamdulillah dikae mudin yo. Ya aku lek iwak mudin aku seneng aku iwak wader kan. Ning kono mau tak tandur sithik ngoten lah. Mbah dadi kiai ku repot to. Mangan sithik jare kiai aen mangan akeh jare kiai kok kaya kuli. Mangane tak sak piring mangane mangane sithik ngono wae. Kanjeng Nabi lagi re ana ing Mekah dinane Isnin 12 Maulid taun gajah ingkang rama Sayyid Abdullah ingkang ibu Siti Aminah ya ngoten niku Pak, lahire Kanjeng Nabi niku pas Qubailah Subhi, sadurunge salat subuh. Kewan-kewane wong Mekah padha metu kabeh rumangsane, padhang iku mau padhang srengenge. Jebule sing padhang iku mau ora kok padhange srengenge, tapi padhange nure Kanjeng. Mulane sampean nak srokalan biasane ngeten ning berjanji antasam sun anta batrun antanu rum fauqanur anta ik siru wa khali anta mis bakus doan rumangsane ana nganten teko. Lho wong prayon jamene kok ana ngantenan. Padahal iki nyebut to Kanjeng, anta samsun engkau bagaikan matahari. Anta badrun engkau bagaikan bulan pur. Anta nurun fauqa nur, engkau bagaikan cahaya di atas cahaya. Nalika niku Abu Lahab dikabari Abu Lahab, ponamu lahir lanang ta wedok lanang. Seweneng Abu Lahab. Lho, mok ngono iku tak iki lho yo tak omongi. Angger dina Senin, siksane Abu Lahab diringano Gusti Allah. Malah tenggone kitab dipun terangake jempolane Abu Lahab iku kapan disesep, iku metu duda susune. Pak wong lanang iblas ora nyaut to. Ha ho ha ho to. Pak. Wong edek-edek kuwi nak apik diundang Bu. Karo Pak Kasib muni dalem. Ngono kuwi diundang bojomu ya. Kenapa le celak celuk kae. Wong saiki kuwi aneh. Nggih ta Bu nggih. Wong saiki kuwi aneh. Ditelepon wong lanang-lanang lho, ditelepon bojone iso ngamuk. Telepon ana apa lah wong beteke blonjo telepon. Buarek ditelepon tanggane rondo ning nggone Jakarta.
ngono iku halo kudu langsung mojok golek desa pelem. Iku wong gandri iku tak takone jare asline mrayon kok. Wah, kabare piye? Kok ora tau mulai tambah ayu ta tambah elek. Ya apik-apik wae, Mas. Padahal telepon bojone iku iso muring-muring lho. Telepon wong jaba iso guam ya era karo-karo. Kene ya ana wong lanang modele ngono yu. Bojom yu. Sing sabar yuk, sing sabar dengon-dengon ngono, sing sabar. Ora usah mbok amuki mbarno nek suwe-suwe mati. Pak, jempolane Abu Lahab iku kapan disedot metu duda susune? Pak, pun ngantos semerap susu. Lah iki kulonku pirang-pirang. Lho, iki Abu Lahab apa meneh wong mrayun sing gelem muludan, gelem salat, gelem jamaah, gelem tahlilan, gelem hormat wong mati. Mulane insyaallah sok bentu syafaat kabeh. Amin. Allahumma. Amin. Amin. Allahumma. Terakhir tambah anyep lambe ku rasane meniren, Kang. Kene ana tukang pijet lambe. Aku tak mijet to lambeku. Pengajian gak leren kan. Terus ngaji, ngaji, ngaji telateni muga-muga manfaat. Amin. Allahumma. Amin. Sing terakhir, berhubung iki intine Maulid Nabi, nggih tak sarano, sampean ayo duk urip-urip tindak lakune Kanjeng. Tindak lakune Kanjeng. Ana sing gampang, ana sing enteng. Sing tak terangno sing ndi yo? Sing enteng. Heeh, wong wedok iku senengane sing enteng-enteng, Pak. Coba timbangane ngamal apik jaluk abot enteng. Abot. Ayo saiki tak takoki, domen sampean jaluk bahagia donya akhirat apa donya tok? Selamat donya akhirat apa selamat donya tok? Donya akhirat. Ngoten nggih? Lah saiki tak takoki kepengin swarga tok apa swarga neraka? Ngono kok jajal eh. Nerakane ra dipilih kok jajal. Neraka swarga tok jarene. Swarga ta neraka? Swarga. Nerakane ra mbok pilih. Lagi ada di berat sebelah ngono. Tindak lakune Kanjeng Nabi ana sing abot ana sing enteng-enteng mawon kanggone wong lanang apa wong wedok yu ali-alinan hukume sunah. Kanjeng Nabi ku ali-alinan. Mula ngunak oma matur ingkang kakung nggih, ingkang kakung kula menika mboten ngangge ali-ali ingkang kakung. Dek dalu kula menika pengaosan teng lapangan. Ungelipun ali-ali menika ngangge pun sunan benjang nopo ingkang kakung numbasake rodok tok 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 terongan yu. Wah besok basa ngono mlejes yu tak akoni mantu basane ngono nak apik ingkang mantu menika sampun wancinipun dahar kula aturi dahar wonten winggil jare mantune tak jotos dasem. Wajan mantu saiki mbek mantu nggih biyen niku beda kok Bu, Pak. Mantu nggih biyen niku lho ya tak omongi Pak nyuwun sewu lho ya. Mantu nggih biyen niku rama ratuan ning lawang ape metu ora sedo kok. Gini Mas kok balik ana oh, no, bapak. Isin saiki gak ngono. Melekan bayi mantu mbek para tuwa remi. Maratuane kalah kupinge dicepret kok jajal. Ayo Pak ngongkrong Pak. Maratuwa nang kon ngongkrong dicepret kupinge. Iki sing gendeng mantune tah mara. Kene ya ana yo ngene iku. Wonge ya urip. Teko dawa umure. Sunahe Kanjeng Nabi nganggo ali. Ali iki sing paling gampang, Kang. Nomor loro, tak ada sing gampang-gampang. Mbok iya, sing tuwa-tuwa niku sampean iki pun ngakoni tuane ta. Wong kuwi ngakoni tuane lha ben ora dadi gaplek pring. Ben ora dadi gaplek pring. Tambah tuwek, tambah petah. Cing mesti kudune gaplek digawe kripik tambah tuwek tambah oh ngono gaplek dicampur karo jahe rasane piye yo ya ora karo-karo parikan aja mbok amuk lah yo tambah tuwek kudu tambah tambah sae aja main Facebookan wae tuwek men bebek eman wae Facebookan ora ana golek temane Brianda ning profil dibeda karo bocah-bocah lanang jebule dikae foto we saiki tuwek tuwek diceklane Facebook kok Kang sing tuwa-tuwa iku mbayang rumahsane wae tekenan Kang lho imsakul asho alamatul mukminin wa sunatul anbiya ngang
nganggo teken iku tindak lakune para nabi, malah genah ape kejegur peceren ora sida. Lho kok kalen. Dibeda cah cilik-cilik tukune wong tuwa kok mbok beda. Bar muludan untuk berkat gue mikul. Pino bayo. Kanda di kok gue. Gue kata omongnya kok rapat yang ngandel ini lah yuk. Iki tenanan kok rapat. Ada bajangan mateng kan ya gue. Tuk ini kan kebenak gitu. Bajangan mateng dilalai cengkal lawak ini dikudulan putu nih. Bawa ngerti hilang lumayan kena gue cengkal lawan teken yuk ojo kok tongkat tongkat tapi kemah kok teken imsakul aso iki sing gampang-gampang mawon wong lanang-lanang ingu jenggote ngono sing bantah pak bojoku nak jenggote diingu iku nang kaya wedhus utawa pak iya karek bojomu to bojomu iku mangane rambanan apa mangan sego nak mangan rambanan berarti iso muni wedhus malah penan apa beda motor rasa delok sepedo kok agar jenggote nemplek dodo berarti wis banter sunah iki segampang-gampang mawon terangno angel ya sampean ra lha piye nek terangno angel sing angel ngene Kanjeng Nabi niku ngantos salat sampai sukune abah lha nek wong prayun sukune abah malah ora beda to kan walian lho mulane tak ana segampang-gampang jamaahe diopeni. Napa bu? Mbah, ranyaut. Mbah. Yo, jajanan kok jombok pangku terus lah. Oh pengajian tak ingeti kok jajan di pangku. Salehna kok tak ijoli. Gregeten wae aku. Lo pengajian tak ingeti ini jajanan di pangku. Bojo ora tau mbok pangku. Salehna kok tak ijoli tak ilang. Nak keliru pak. Keliru perkara jajan kok gak. Bu, sholat berja. Sholat berjamaah siji gampang no ditompo sholate nomor siji nomor loro nak liru ono sing ngandani upamane nawa ketunan kang ketunan kok diluk nak sujud nak badom ketutupan ketu sujud tem gak dadi engko sholat ora dadi didangakno ngene lho iku mergo ono sing elingno mergo ketu ku ono ilmune lho kang. Nak waya pengajian ya diluk, nak waya salat ya ndangak. Lah nak mereng jelas blante wedhus. Angel-angel. Lah nak malang jelas kalah kopek. Main ngelmune ketunan iki. Ngelmune ketu, ketu iki wong lanang, wong wedok. Padha wae. Yo, kowe iku nganggo mekeno kok kendiluken nutupi bathok gak kene kok salate gak dadi. Dangakno yo ditarik kebablasan mengguri, rambute ketok. Lho yo rambute ketok wong wedok rambut iki ngaurat. Kok salatem gak dadi. Lha iki jamaah jajal nang salat dhewean ning omah, nak yo kliru salah wase. Nak udzubillah amin. Dalik muga-muga manfaat. Amin Allahumma. Nak bariku aja langsung kondur wiridan. Wiridan iku coba aratekno wirawiri kaya wong edan lho yu. Wiri dan ya aja wiritan. Nak wiritan iki jenenge wirawiri turut ratan wong golek rasa. Wiri wiridan iku apa Pak? Dinding ngamal apik sing dilakoni kanthi ajek iki diarani wiri. Mulane ana wiridan maca Quran, ana wiridan maca tasbih, ana wiridan maca tahmid, ana wiridan maca takbir. Sapa wonge gelem wiridan subhanallah ping 33, Allahu akbar ping 33. Subhanallah alhamdulillah ping pita yu. Ping. Nggih iso muni 33 iku lho. Karo kiai kok ora basa ping 30. Ngono kok. Kowe karo maratuam ya ora tau basa to yo. Oh iya, karo bojone ora. Pak, nang diuntal. Selak anak muleh. Bojone diuntal-untalno kok jajal. Mbok yo sing apik ping 30. 3 ta 3. 3. Wong kene iki ayu-ayu ndak iso basa kak ya. Diganjar kaya dene ganjaran entuk maca tasbih, maca tahmid, maca takbir lan diganjar kaya dene ganjarane wong sugih sing ibadah nganggo bandane alhamdulillah.
Milan delok ngene iku berarti enak ndi sugih karo melarat. Enak ndi yo? Enak ndi sugih karo melarat? Enak sugih yo ya. Yakin? Suwer? Sumprit? Ya oke, nek kowe muni enak sugih tak kei conto. Tak kei conto. Ana omah loro, Pak. Sitoke sugih, sitoke melarat. Lah sing sugih iki lengkap ta ning prabote rumah tangga lengkap. TV 17 in. Parabola channele wae papat. Lah sing melarat aja meneh kok bola para wae ra duwe yu. Saking melarate terus nebeng ning omahe tanggane sing di TV. Lho lek ndelok TV iya tak setela lek ya, setelno. Lek suwe sumuken lek, tak unekne ya kepase diunekno. Lek kue ketelak lek, yo tak bener kopi pi beneran ngantuk, gawek no kopi, lek ojo neng keramik, ndak marai di paru-paru basah, tak gelar karpet yo, yo, lek siramu ngeluh tak kayak bantal pi di pek no bantal, bareng wis dalu jam setengah rolas mulai, bareng mulai, lek mulai ya aku tak mulai ya, nak mulai, sing mateni TV wong sugih ta wong melarat, sugih ta melarat, sugih, sing mateni kipas, sugih, sing gulung-gulung karpet. Sugih, sing ngelebokno bantal. Wong sugih, sing ngisai iku ngelebokno tipake wedang kopi mau. Sugih, berarti enak ndi melarat karo sugih? Ngene kok kowe iku kok wis dadudono contoh enak ndi yo? Enak sugih. Eh iya, pinter kok kene normal. Wis contoh sing nomor loro, ana wong ngomong, "Lek aku dongak-dongakno lho ya, ben kelar tuku motor." Cok nak neng diwae bareng aku genah ra usah umbal. Nunut. Oke, wis. Dongakno tenan kelar tuku mobil. Mobil lagi dinggo bledos ning bledos bane. Sing tuku ban sing duwe motor ta sing nunut. Sing nunut ta sing duwe motor. Baret temboke tanggane sing dadakno motor sing nunut ta sing duwe motor. Kecekel polisi sing ngurus ning Rembang sing duwe motor ta sing nunut. Berarti enak nanti di motor abek nunut. Enak nunut. Mulane kowe ra sugih. Wis maca subhanallah alhamdulillah Allahu akbar wiridan. Pun. Terakhir bar wiridan terus sampean iki donga. Aku sampe saiki ku gak iso Pak bedakno antarane donga karo suwuk. Halo. Sampean iso bedakno donga karo suwuk? Mbah, anak kula jenengan suwuk. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma suwuk. Terus acara yang terakhir adalah doa. Apa bedane donga karo suwuk? Saiki yo diwalik. Acara yang terakhir adalah suwuk. Lah kok bedane suwuk karo donga iku pangeran kae. Apa bedane suwuk karo dilanjutkan nanti acara yang terakhir Pak Yainya nyuwuk. Ga ono. Sok namulo dene iki suwuk ya. Acara yang terakhir suwo dongo nak dongo aja lali siji selamat dunyane selamat akhe loro barokah dunyane barokah akhe lho ngoten tiga paringono iso ngibadah ingkang istiqomah muga-muga saged amin Allahumma amin Allahumma iki sing gampang-gampang sakniki kula aturake maca selawat gitu nggih. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi. Siapa ingin ke surga? Eh kan? Ya kok aku sih ya. Siapa ingin ke surga? Pintu selalu terbuka. Tak mudah dimiliki hanya seorang suci. Carilah pintu surga dengan amal sendiri. Ya Rasulullah, Allah salam, Allah salamun alaik. Ashani wa darani.
Jutiwal al jutiwal karami sallu ala Nabi Muhammad. Perbanyak baca selawat. Nomor loro, keh-kehno uliye sing iso maca Quran lho nggih. Bebaca Al-Qur'an. Wis tak dongengi sithik yo masalah surat Qul huwallahu ahad. Surat napa niku, Bu? Surat apa? Kono surat ikhlas, kene surat kabar jadi. Surat apa yuk? Surat ikhlas. Rungokno iki zaman Kanjeng Nabi ku ono wong mati. Wong napa, Bu? Wong? Gak ngono, ini ceritane ngene. Zaman Kanjeng Nabi ku ono wong kapundhut. Waduh, wae. Lah Kanjeng Nabi diaturi takziah ya Rasulullah. Panjenengan monggo takziah. Kanjeng Nabi taklet. Wonge duwe utang. Gadah. Wis disauri. Dereng. Ana sing tanggung jawab nyauri? Mboten. Duwe donya sing kena didol nggo nyauri? Mboten. Ya wis bat nak kowe penyalati salatono. Aku moh nyalati mergo wong iki duweni utang ora ana sing tanggung. Bareng pun ngaten gang sediluk malaikat Jibril lawuh, assalamualaikum ya Rasulullah. Kenapa Bril? Pikantuk kabar niki saking Gusti Allah sampean dipun perintah diutus nyolati jenazah kang nepi kapundhut. Moh Bril, wonge duwe utang kowe. Ya Rasulullah, ya Rasulullah, utange sampun kula lunasi. Kulo mendo tiang betok arto sebanyak utangnya tiang yang mati niki pun kulo lunasi. Kundang lho. Akhirnya Kanjeng Nabi tak kok Bril. Dalam ya Rasulullah. Sing diutang iki wong tapi kok terlibat. Ngerti terlibat ya? Ngerti tau ora? Ah ngerti wong merayun lho. Wong merayun saiki iku gak ono ngundang bapak ibu serah ono. Sing akeh iki papi. Papi, pi mau kemana? Ngarit. Wah, landa, landa. Lah mami mau kemana? Tandur. Lah meniku ape moro sawah golek klambi ku sebasa itu. Mami, klambi putih kamu dekek mana? Dekek ku ning endi? Akhire sing wetu, itu pi saya centelkan di jaba itu lho, di gupitan. Aku ndak ra wong lu jumbrena yo. Lho mama wae blotong wae mami papi. Yo alah-alah. Wah aku yang ngundang bapak yo urip sampai saiki kok. Halo. Halo. Jangan ada yang tersinggung. Sorry, sorry coy. Lu terus saking mboten. Akhiripun Bril, kowe kok sampe terlibat ning utange wong iki kowe sing nyauri, wong iki duwe keistimewaan apa ya Bril? Tiang sing nembe kapundhut niki ya Rasulullah, tiambake sregep maca surat ikhlas 24 jam, cara wong kene ya sedina suweng mboten putus maca surat ikhlas kaping 100. Rungokno, terus disauri malaikat. Tapi ngene iki aja mbok nggo gaman, ngono mbok nggo gaman. Terus utangem lecek ape mbok sauri, ben disauri malah. Ya nek malaikat mudun lan ora, diantemi tanggam kowe. Maca surat ikhlas kul huwallahu. Muga-muga manfaat. Amin Allahumma. Insyaallah wis pirang menit iki mau yo. Ya Allah, setengah loro yo. Lho tenan. Iki jamku sing ra cocok ta pancen wektune yo. Wektune? Lah jam 2:30 yo. Mosok jamku anyar mati iki. Alhamdulillah. Iki diamuk sing lanang-lanang, Bu. Sikile diangkat nak rangen lho, Bu ya. Nak rangen. Mosok ngodak-ngatik kepotongane ra nganggo pempes kok. Pengajiane nak wayahe udan pempesan ben ora nguyah. Wong ngaji nguyah-nguyah-nguyah pempes. Ukuran apa ngono sing gedhe ukuran jumbo ta apa ngono. Terakhir. Mbok ngaji karo wong gandri kok padha karo nekakno wong adoh kae.
Wes tak terusno iki terakhir mergo tahun baru niki alhamdulillah ngaji di akhir tahun di awal tahun dadi ngaji iki sewengi dianggap padha karo ngaji setahun mergo dijupuk kok awal dan dijupuk yang terakhir lan donga malih muga-muga keelekane setahun dipun lebur kalian Allah Subhanahu wa taala lan keapiane setahun muga-muga dipun napa naminipun tampi dening Gusti. Lan harus punya prinsip tahun ini harus lebih baik daripada tahun kemarin. Ngoten nggih? Kudu duwe prinsip tahun ini harus lebih bermutu, jangan sampai seperti tahun kemarin. Ojo sampai duwe prinsip aku seperti ya masih seperti yang. Halo. Tak baleni neh, ojo duwe prinsip aku masih seperti yang. Iku nyanyian. Ku masih seperti yang dulu. Iku nyanyiane Pak Kami tuwo. Ambek ditambahi malu aku malu pada semut merah yang berbaris di dinding mergo janjian. Ora bawa sori lho bawa. Sampeyan aja ngomong ora men ngomong sampe tak rungokno. Sajane alure omonge Kami tuwa iki mara ndi? Oh, jebule ndek iki urung duwe wong ngirim mara sawah. Berarti golek bojo apa dikon-kon-kon-konan ngirim. Tak simbolo ngono kok tak simbolo bawa. Wis muga-muga manfaat. Amin Allahumma. Dadi punya prinsip jangan seperti apa aja sampai duwe prinsip aku masih seperti yang cara wong omah-omah rujak sentul sitoke ngalor sitoke ngalor sitoke kau di sana aku di kau begitu aku be walalah sampean kok pinuk temen begitu begini kau di sana aku di aja sampai kula lan panjenengan iki tahun iki ambek tahun gurep sami sami mawon iku nak cara saleh bokonge mbami ditutup lah beres to pokoke ditingkatkan lebih baik daripada tahun kemarin muga-muga manfaat. Amin Allahumma, amin Allahumma. Kula kinten pun cekap kula wau dipesen sing gagah dalem Pak ampun dangu-dangu ketok iki wis suwi pun dangu nggih Bu nggih wong wedok iku ngono Pak kondang wong lanang wis menggeh-menggeh iku ndek iso ngamuk. Lagi ngono kok wis pekoh. Tiwas coplok-coplok. Halo. Halo. Sampun nggih Bu nggih. Pun panas dereng bokonge sayang. Ayo turu yuk. Turu kok ngowajak yo. Kewate. Kita kok wis ra pantes iki cara sinetron yo bersambung Bu ngono lho yo nak mbok undang neh nak ora yo ora masalah iki nak cara mrayu yo ora majalah ora mazal ora majalah ngoten nggih Bu nggih pokoke donga dinonga paringana seger kewarasan. Amin Allahumma waras lahir batine waras tandurane waras rumangkange waras keluargane selamat donya selamat akhirate bahagia dunia, bahagia akhirate. Paringono rezekine kata halal, manfaat, barokah. Paringono umur panjang, sregep ngibadah, kelakuane apik, cekelane duit. Amin lho yu. Oh, wong ana wong umure dora nyekel duit kepengen minggat barang kok. Apa ning dino lho Surabaya lho apa udah ora tau nyekel. Ora tau nyekel. Macam sampean seneng duit. Halo. Halo. Upama sesuk jam 12 awan, sampean ditimbali karo Pak Lurah, karo Pak Tarik mau derek-derek merayun benjang kumpul teng balai desa nggih jam 12 awan. Ambek ana masjid azan, Allahu Akbar kok panggilan ilahi le. Mulo ku moro balai desa ta moro masjid? Masjid ta balai desa? Balai desa mergo ape entuk? Oh, ngono kok Pak Jajal. Wes. Halo. Upama sesuk, sesuk contohe kok Pak, dengkule bojomu sing tengen dikeki 50.000, sing kiwa 50.000 dilaban, terus kon nyucup dengkule bojomu, kon ngepek gelem yu. Gelem Pak, jajal. Sesuk upamane sesuk Jumat, sesuk iki Jumat ta nggih? Sesuk Jumat. Jam 12 kurang seprapat.
sampean mepe gabah, kandele sakilan, wayahe munggah Jumat, ana udan. Ngono iku mlayu marang masjid Jumatan apa mlayu nglebokno gabah? Nglebokno gabah ta? Jumatan. Sing muni Jumatan jelas gak di sawah. Jumatan apa nglebokno gabah? Wong kadang-kadang mantune malah diceluk, "Tu mantu rasa Jumatan, ayo iki bapak ewangi nglebokno." Lha iki kok ora Jumatan kok bareng-bareng. Ulane supaya didelok cah. Ngoten nggih, pun ndongakno muga-muga duwite akeh. Amin Allahumma. Terakhir kapundhut netepi iman. Kapundhut netepi Islam. Kapundhut husnul khotimah. Pun monggo dipuntutup sareng-sareng Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ya Alim, ya Hakim, ya Allah, ya Jabbar, ya Ghayr Rahim, ya Wa ya Rahman. Ya Hayy ya Qayyum, ya Dzal Jalali wal Ikram. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qoblal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin 'alaina fi syakaratil maut wan najata 'anil nari wal 'afwa indal hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma rizukna wa ahlana rizqan wasi'an halalan thayyiban mubaraka min ghairi ta'abin wala masyaqqah wala dhirin ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma sabbit imanana wa nawwir qulubana wa shaqqiq asadana wa yassir umurana wa barik lana fi ma razaqtana ya Allah. Allahumma ja'alna wa auladana min ahlil ilmi wa ahlil khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahli dhair. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil khilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. Allahumma arham ummata Muhammadin wa aslih ummata Muhammadin wa farris an ummati Muhammadin. Allahumma ighfir li ummati Muhammadin wa man amana bika ya Allah. Allahumma ya Allah, Allahumma anzil alaina ma'idatan minas sama. Allahumma anzil alaina ma'idatan minas sama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabi rahmah ikdi hawa ijana ya Allah. Ikdi hawa ijana ya Allah, hawa ijat dunyana wa ukhrona. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kurang langkungipun nyuwun ngapunten ingkang kathah mugi-mugi wonten manfaatate. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Allahumma shalli 'ala Muhammad. Shalli 'alaihi. Bushra lana lil munzal al-'anam.